Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo pemirsa semuanya, selamat siang. Hari ini aku lengti guys, buah. Halo sayang, saya mau buah. Duit. Wes mek duit. Wes dikai kakak duit. Buah pemirsa. Buah ning gone temennya kakaknya Amel. Temennya Amel. Sunat nek bengi aku dijak bojoku bareng. Lah, kancaku yo terus bojoku berangkat karo temen ning. Terus aku berangkat wek temenku. Kita punya teman masing-masing jadi gak apa-apa lah. Sekali-kali lah kita mau ikulah petuke yo nek ngene iki guys. Baunya harum. Ya nek siang suami kerja jadi nih bisa nebu. Saka kuwi koncone Amel ket mulai TK pemirsa. Dhisik kuwi tempatnya ning gone mburi bengkel Mas Wawan, makanya Mas Wawan itu kenal. Terus saya juga kenal karena koncone ket TK nganti SD. Tapi sesuk iki SMP-nya sudah pisah karena sudah sendiri-sendiri gitu. Terus bareng ngono ki acarane ning gone Megal. Buah ini gone Megal sayang, cintaku. Ning Megal karonan teman-temanku SD, teman-teman Amal SD. Nanti Amal enggak ikut. Sing buah yo nganu mama-mamae guys yo. Nanti acaranya sebentar lagi, setengah jam lagi, dan ini mae lagi masak. Aku sekalian tak bawa pisan. Pokoknya acaranya wow sekali ini guys ya. Mungkin teman-temanku sudah WA sih kak dulu guys. Jam berapa ini? Jam berapa pagi? Aku sumuk nih guys. Padahal bar mandi loh iso koyok ngene sumuk. Aku gak pedaan iki pakai sunscreen tok. Info dari Mbak Dipa. Ini pemirsa info dari Mbak Lipa, info anyaran ki kan akhirnya nak apa-apa ki weanan Mbak Lipa barang guys. Dadi ki apa-apa ngono gak anu ki apa buah guys, buah kali iki duit ae kita pakai uang loh. Mamahnya Amel merah sing Amel tak jenenge Wawan tambal ban. Nang pergawene ya ning kene kono guys ya. Nah wis nanti dilanjut lagi aku tak nganu noto bekale Mas Wawan. Oke. Walah, mau enak guys. Ini bos merdil. Apa yang mau sisa ngirim bujuku guys. Pas wetenge lesu. Neng kertas minyak kok neng kene ya? Enak ngono dah. Yo. Nah iki amot akeh iki, Mak. Nyomos lho. Rancam mentimun guys. Ini ki jarine terong ya enak emak. Enggak. Nek terong kayak ini ki. Ibu aku ora tau mbak sing akeh ya timur iki. Maras sama blak. Terong itu sambel kuwi. Terong ya sambelan.
Sakmene cukup ya, Mak. Lah kok mak gawe neh Mas. Enggak bener. Tak cukup. Mau tak gawe kabeh lah. Wis cukup ta. Kok duduk mangan ibu. Senengane udah terancam timun. Seneng ya wong. Ini lagi seneng. Mang, tuku urang mang pengen dicampur mbek sambel. Kalau sesuk anu ya. Sambel sing bawang mang lho. Ya. Wae tahu, guys. Memang request Bapak Wawan Andrianto sama tempe. Jos. Kronyos. Wis. Aku ndang karunan buah, guys, dadi ngurusi bojo, ngurusi keluarga, ngurusi sosial niki ya mergawe dadi siji gawe loro gawe, guys. Aku nek tandang gawe iki mesisan. Gitu loh. Sekalian selek. Jadi ngono, guys. Selek. Wis ora ndek krupuk, wis rasa lawan krupuk. Set. Jadi nek kelati kirik gitu. Wis rapi bolo. Alasan kenapa saya sekolah di Cepu karena saya bisa mengopeni suami saya ngeterno perjablokan. Oke? Iki anu guys, kabar gembira juga dari apa jenenge? Dari pihak sekolahan sing amel sing baru. Iki mau ya pengumuman sekolah guys ya, alhamdulillah. Amelsa keterima ning nggone SMP 1 dengan jalur prestasi untuk ning nggone nomor 8 guys. Jadi SDN 3 Balun kuwi sing melok jalur prestasi ada 1 2 3. Wah, dikek nih Balun dikek ning nggone prestasi kabeh. Iya, nomor 13. Terus pitulas wis keterima Kak. Bisa. Iya. Endi? Alhamdulillah. Nomor berapa? Nomor pira? Iki lho nomor 8. Amelza Cahya Aura Marwa SDN 3 Balun, skor 22,64 jalur prestasi. Ya, alhamdulillah. Ais keterima. Ais iyalah, Ais ndi Ais? Kuwi. Jenenge nomor berapa? Jenenge sapa? Ais Fitria kuwi 17. nomor 17. Skor 19,75. Iya. Pias 23. nomor 23. Skor 18,5. Gak justis piye ya. Prestasi ini jangan melipur. Wah, jos iki. Alhamdulillah ya guys ya iki jadinya iki apa jenenge? Berita gembira. Soalnya ki nganggo jalur afirmasi, domisili, ambek prestasi. Tapi wong merah ki akeh sing melok domisili. CPD. Ya ora roh, guys. Sekolah mari kopier jalure beda-beda mari mumet ya sih. Tapi alhamdulillah. Kenapa Mbak gak sekolah ning gone cedhak kene SP 4? Anake aku ki tergantung anakku, guys. Anakku sreke ning ndi. Aku yang mau maksa nek cedhak nek adoh. Ana sing luwih adoh neh, tak tari sing adoh yo. Moh, jaluke yo sing setengah adoh, yo ora setengah cedhak. Nek Mbak Romo yo Mak yo. Setengah adoh, setengah cedhak. Alhamdulillah. Tapi kingku SDN Balun pelencar guys, anak SMP loro, anak SMP 3, SMP 1 pun paling mau 20-an ke atas, guys. Neng Mbak Romo ya parake rono lho. Soalnya cah sekolah neng Balun kuwi enek sing sekolah ning apa omahe Sorogo. Enek sing Pilang nglanjuk kono. Enek sing omahe Karangboyo. Dadine iki golek sing cedhak-cedhakan kono ae, guys. Dadine
sing cedhak endi lah ngono. Nek aku yo setengah cedhak ya ora setengah ado nek trimo Mbak Romo kono bukanku mendino. Nek cah Karangboyo bener nek milih ning kono le. Yo mak nek SMP loro, SMP loro. Yo. Karek ndelok nek ora pinter ya dibuak kok mak ngono. Tapi alhamdulillah pinter kabeh guys ngono. Keterima. So mari iki nganggo jalur-jalur ngono ki lho guys, dadine gak semua kita bisa memilih apa? Sekolah. Jadi kita harus punya nilai dan punya bekal prestasi ngono kuwi ngono. Alhamdulillah guys yo. Wis aku pendang berangkat. Nunggu info dari teman-teman katanya iki nanti jam 11-an lebih sithik wong nganggo tenagane wong ki ya rada molor sithik. Anak sing wis ngenteni ning terminal kono engko. Asine iki nek digoleki temok guys, tapi ra kaya nek bareng ngono jarine. Rukun. Ya wis guys, nanti dilanjut lagi. Oh, kabar. Us. Sampai telu kan wis gasik ya. Sampai jalan dua ke sana. Ini ada prene. Ambek wong iki mah pokoke gara menunggu iki wis ngene iki. aduh ya Allah. Ayo Mi. Wes dah makan. Walah sak mene kae guys. Asine gara-gara mbas sekolahan nang lho. Yo. Mas guys. Wes. Apa nih? Ayo Budi. Wah. Ya. Kamu kuri kan panas mama. Dan ambek teman-temannya jadi ini lama. Salad iya. Dadek mangga. Sisa. Kita buat WA. Ini sing anyar. Masa iya? Buka. Kayak maknya turu guys. Nek turu penak ning ilo-ilo ngono kuwi. Nek glundung lho, Mak. Rasa apa ndak? Keju. Saka disunat dulu minta satu mama enak ora? Enak. Mang temenmu melok sing lanang-lanang. Kenzo. Junu. Zio. Sisi siapa? Akil. Nama saya anak. Saya wedok gak melok kabeh lanang-lanang. Terus bareng ngono kuwi siji sapa? Orfa, liyane gak melok kabeh. Enggak. Alah kok. Yo jajan mbekan banyu. Iki mang besok kono ki padha bahas anake dhewe-dhewe guys. Keterima ning ndi. Ngantek kopiar makane ngantek suwi ki mang. Sarsijo. Gitu. Wes dilebokno ning gone anu kok. Grebok. Enak tiba wis ngrasa iki guys. Oleh apa men? Roti tenggo. Wafer. Banyu ngombe. Mm-mm. Lah saya kok. Ini mah. Tangi turu. Malah turu kok enak era kawan. Suwi. Gak sak siut. Sak siut ngene penake mbayane. Lanjut lur. Enak-enak. Jadi cara mengi ya. Tapi Nek tenggo ki enak ya Kak yo. Kayak ya. Walah guys, kesum panas iki. Tempat iki penak. Harus apa emang? Yo kanca-kancaku SD kabeh. Makane suwe. Bareng cerita-cerita sekolah ngono ki makan padha nganu penerimaan siswa. Mbok sakah ki mang ora nek metu gak paling manuke lara bang iki. Ya bersunat ya. Tentang lupa. Agak mbok piye. Agak turu paling agak turu paling oh.
jam makan siang. Yang paling menarik perhatian, justru ada satu barang di samping etalase yang terus berbuka. Jadi panas ya. Memang perpisahan gini, anu, dia memang tata untuk juara loro nak. Katanya Semet. Kok pintar. Apa lagi pinter nak? Udah pinter-pinter, nek wedok iki pinter-pinter. Airnya loh kak. Habis loh kak. Di mana karena mangane nganu guys, MBan. Di sekolah yang SMP 4 paling. SMP 4. Tegal main. Mangane mbek nasi rames. Pas manan ambekan sego jagung ya enek, bakso enek, soto enek, Mas kecenungan berapa? ambek botok. Malah. Lagi mana berapa kowe? Aku nasi rames. Jangane lumbu. Wong desa ya. Jangan wong desa barang ya. Terus enek bakso barang, aduh. Ada. Enek jangan menir, oseng teri. Terus pentol disambeli. Ya wes guys ya, Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Semoga rezekinya lancar, paling sehat, sukses waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.